besok bisa dilihat lagi secara siaran ulangnya. Bang Aten sini dong biar kelihatan. Sini. Menghadap ke kamera dong. Boleh pinjam mic-nya? Oke. Mau yang cewek apa yang cowok? Nih yang nyanyi, ayo mas. Sini mbak. Celuk kok bojone ya. Sawangan rembulan kae sumunan nyawang aku rokoe. Celuk bojone mbak. Diparengaken iki Mas Nganten sama Bang Aten, ayo sedekah lagi nanti ya. Tak seberangi banjir bandang tata taki penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi opo meneh mon lawan bapakmu kuwi mesti teladeni. You are his music. Goyang lagi bosku. Rizky Alio. Sawangan ki lho Mas, nyawang aku rokowe. Wah yo Mas, sayang ya kira wis ora suwe. Sesandingan aku jejero kowe. Senajan wong tuwa rumarengke. Ombak gede tak seberangi banjir bandang tata-tata penting aku kowe iso dadi siji lagi gunung jeblok tak jak ngopi skoro kini tak goleni opo meneh mung lawan bapakmu kuwi. Banjir bandang ayo Mas tak taki Penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak ngopi segoro geni tanggung lagi opo maneh gong lawan bapakmu kuwi maning Mas ambui siji tak ladeni. Banjir bandang jelas ora wani penting aku karo kowe dadi siji. Ayo Mas gunung jeblok Kaca ngopi segoro geni tanggung lagi penting aku apa maneh Mas iso dadi bapakmu kuwi lho mesti teladeni. Jatah ngelawan bapak-bapak ini mboten purun wedos ya. Dosa Mas.